Sedekah bumi kok. Heeh. Dah. Sedekah bumi kok ya takon to. Sedekah bumi iki pendak setahun pisan warga masyarakat Bango kuwi nganakake sedekah utawa bancaan utawa syukuran. Oh, Nyedekahi bumine. mergo apa? Ya mergane menungso kuwi utang budi karo bumi. Oh, lah kok kowe melu mikir? Ya melu to. Wong sing duwe utang budi kok kowe mikir. Iki piye to iki ngene lho maksude nyuk. Piye? Jadi awake dhewe kabeh menungso sing ning donya kuwi kuwi kepotangan budi utawa duwe utang budi karo bumi. Lah iya. Mula kudu disedekahi. Lah disauri budi dhewe. Sing diutang ki budi kok kowe repot lho. Iki piye to jane sing pekok aku apa kowe to? Mbah aku ngadepi kowe kopyor ndasku kok. Maksude ngene ya nyuk. Sing bener piye to, Tek?